إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abnana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadikas salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab Fadilatul Ustadz As-Sayyid Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarihi wa afadha alaina min barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Qala al-imam ad-Dinawari, akeh sing macai ad-Dainuri, salah. Qala ngandika sapa imamu imam ad-Dinawari. Qala ngandika sapa imamu ad-Dinawari al-imam ad-Dinawari fi Kashfil Kunuzi, ing dalam kitab Kashful Kunuz. Ungzuru ningalana sapa sira kabeh ayyuhal aqyasu, he pira-pira wong kang cerdas. Wa tafakkaru lan mikira sapa sira kabeh ayyuhan nasu, he menusa. Perhatikan, pikirkan, renungkan ila aksaril awradi, maring luwi akeh-akehe pira-pira wirid. Wirid iku penting karena menjadi wasilah datangnya warid. Man lam yakun lahu wirdun lam yakun lahu waridun. Ila aksaril awradi, maring luwi akeh-akehe pira-pira wirid wal azkari lan pira-pira zikir. Allati tashtagiluna, kang pada ketungkul sapa sira kabeh biha kelawan al awradi wal azkar. Fi hadzal zamani, ing dalam iki zaman, bayane min tartibatil masyayikhi, nyatane pira-pira susunane pira-pira syekh. Wa idza haradta, lan ing dalam nalikane gegrei sapa sira, gegrei ku mendorong. Wa idza haradta, lan ing dalam nalikane gegrei sapa sira hu ing wong kang sibuk karo wirid zikir kang disusun para masyayikh. Didorong ala qiraatil Qur'ani, ing atase maca Qur'an. Ya ta'allalu, mongko gawe alasan sapa wong. Alasannya apa? Bi anna waqti, kelawan setune waktu isun iku la yafdulu, ora luwi apa waqti an wirdi, saking wirid ingsun. Coba perhatikan, renungkan. Orang-orang yang sibuk dengan berbagai macam wirid dan zikir yang disusun oleh para syekh, ketika kamu ajak, kamu dorong untuk membaca Al-Quran, maka dia akan beralasan bahwa waktu saya habis untuk wiridan, tidak tersisa waktu untuk digunakan membaca Al-Quran. Alasannya kemudian, saya tidak memiliki sisa waktu untuk kesibukan yang lain, waktu saya habis untuk wirid dan zikir. Padahal ma iku apa samrotuha, utawi buahe tartibatul masyayikh atau aurad wal azkar. Wa natijatuha, lan buahe al aurad wal azkar fil fadaili, ing dalam pira-pira kautamaan, ala fadailil Qur'ani, ing atase pira-pira kautamaan Al-Qur'an.
lamun dipikir, lamun direnungkan, kalaupun wiridan-wiridan dan zikir-zikir itu memiliki keutamaan, maka dibandingkan dengan keutamaan Quran gak ada nilainya sama sekali. Kemarin sudah disinggung, ibarat yang satu Al-Quran itu adalah emas 24 karat, yang satunya itu hanya imitasi. Yang satu itu mutiara, yang satu itu hanya batu akik biasa, yang bisa kalian jumpai di pasar-pasar dengan harga 5.000, 10.000. Sampai-sampai Al-Imam Ad-Dinawari mengatakan, laukanat lamun ana petilkat tartibatu mengkono piro-piro susunan anaiku maujudatan maujud dan temu fi zamanin nubuwati ing dalam zaman kenabian, au fi asril khilafati atau ing dalam mangsa kekhalifahan, la ahroku mongko yekti bakar sopo khulafa ha ing tartibat, au aghraku atau ngirmaken sopo khulafa ha ing tartibat. Kenapa? Li annaha krana setune tartibat iku zayyanat mais-maisi apa tilkat tartibat fi qulubil ladina ing dalam piro-piro atine wong akeh lam ya'rifu kang ora pada weruh sapa alladina ora pada weruh fadhailal qur'ani ing piro-piro kautamane Al-Qur'an wa khawassahu lan piro-piro keistimewaane Al-Qur'an. Wa habasat lan ngeker apa tilkat tartibat hum ing alladina wa mana'at lan nyegah apa tilkat tartibat hum ing alladina nyegah ngeker an qiraatil qur'ani saking maca Al-Qur'an. Intaha tutup apa qaulul Imam Ad-Dinawari. Seandainya wiridan-wiridan dan zikiran-zikiran yang disusun oleh para masyayikh itu ada di zaman kenabian, ada di masa para khalifah, sungguh para nabi dan para khalifah akan membakar wiridan-wiridan dan zikiran itu. Kenapa? Karena wiridan-wiridan dan zikiran itu telah menghiasi orang-orang yang tidak memahami keutamaan Al-Quran, keistimewaan Al-Quran, dan mencegah mereka dari membaca Gara-gara wiridan-wiridan itu orang-orang kemudian apa? Tidak memiliki waktu untuk membaca Al-Quran. Paham li maksudnya? Kalamu Maulana utawi dawe bendoro kita Asy-Syaikhi kang dari syekh iku hakun bener, shadiqun tur kang jujur, mujarrabun tur kang teruji, fima ing dalam perkara idda'a kang dakwa kang ngaku sapa Maulana hu ing ma, syahidun tur kang nyakseni, wa musyahadun lan kang bisa disakseni, indaman ing dalam mungguhe wong lahu kang iku kedue man al insafu utawi insaf, objektivitas. Insaf itu fair, adil. Kadza kaya mengkene fi ahammil umuri ing dalam luwih wigatine pira-pira perkara. Waqad yumi ulan terkadang awe isyara ila hadza maring iki apa qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala rupane dawuh awalam yakfihim anna anzalna 'alaikal kitaba yutsla 'alaihim al-ayah. Coba. Ini sindiran yang paling keras dari Allah Subhanahu wa taala langsung. Kalau kita terjemahkan awalam yakfihim anna anzalna 'alaikal kitaba yutsla 'alaihim ku maknanya apa? Beli cukup tasira wis tepai Qur'anku. Masih gegulak sejene, masih lurus sejene, beli cukup tak Qur'anku. Masya Allah. Walhal segala yang menjadi kebutuhan kita ada dalam Al-Quran. Awalam yakfi anata orang nyukupi him ing wong ake apa anna setune kita iku anzalna nurunaken sapa kita alaika ngatasi sira nurunaken alkitab ing kitab yutsla kang diwaca apa kitab alaihim ing ngatasi alladzina al ayah. Qala ngandika sapa Asy-Syibli, Imam Asy-Syibli Quddisa sirruh, liman maring wong qala kang matur sapa man ausini ausi wasiata sapa sampian ni ing kula. Jadi ana siji wong teka ning Imam Syibli toli matur, Syekh beri aku pesan, beri aku wasiat. Apa jawaban Imam Syibli? Faqala mongko ngandika sapa Syibli alaika bikalamillah,
alaika natepana sapa sira bi kalamillahi kelawan kalami Allah, yakni Al-Qur'an. Satu-satunya kalam yang ketika dibaca dan didengarkan terus-menerus tidak akan menimbulkan rasa jenuh. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu. Masya Allah. Wada'lan ninggalaken sapa sira ma'ing wiridan-wiridan, zikiran-zikiran siwahu kang saliyane Al-Qur'an. Tinggalkan yang lain. Wa kun lan ana sapa sira niku ma'ahu ing dalam sertane Al-Qur'an, summa dzar mongko keri-keri ninggalaken sapa sira kabehum ing wong akeh fi khaudihim ing dalem jegur guneme. Khaud itu ngerumpi lah, ngerumpi bahasa segini. Fi khaudihim ing dalam jegur guneme wong akeh yal'abuna hale pada dolanan sapa wong akeh. Kadza kaya mengkene fi syihab ing dalam kitab Asy-Syihab. Coba. Quran itu luar biasa. Jangankan orang yang memaham, orang yang mengerti dan paham isi kandungannya. Orang yang tidak paham sama sekali pun bisa merasakan getaran yang ditimbulkan dari Al-Quran itu luar biasa. Di Arab itu ada seorang ulama pakar qiraah namanya Syekh Rif'at. Lebih dari 1000 orang masuk Islam karena mendengar bacaan Quran dia. Padahal banyak di antara mereka yang tidak mengerti yang dibaca itu apa. Karena mereka orang-orang asing, orang Eropa. Dan yang aneh dalam sejarah, orang-orang yang memusuhi Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mereka paling takut ketika Kanjeng Nabi sudah membaca Al-Quran. Ini dicatat dalam sejarah dengan tinta emas. Karena bisa dipastikan ketika Kanjeng Nabi membaca Al-Quran pasti ada di antara mereka yang mendengar masuk Islam. Pasti. Tapi di sisi yang lain sebuah dilema. Bagaimana tidak? Mereka ingin teman-teman mereka tidak terpengaruh masuk Islam. Karenanya mereka sampai melarang orang-orang mendengarkan bacaan Al-Quran. La tasma'u lihadzal Qur'ani walghaw fi. Baka Muhammad baca Quran aja doakan ya. Gawe gaduh bae, ngobrol sejene, ambil bacaan Muhammad aja krungu. Tapi di sisi yang lain mereka sangat amat merindukan untuk mendengarkan Al-Quran. Jadi kapan ning bature ning jamaah ning bawahane awas bakal Muhammad maca Quran aja rongokaken gawe gaduh bae ngobrol sejene sing melung. Tapi dalam lubuk hati mereka yang paling dalam mereka rindu mendengarkan bacaannya Kanjeng Nabi. Sampai dalam sejarah itu dijelaskan. Dalam kitab-kitab hadis, kitab-kitab sirah, tidak sedikit di antara mereka di saat tiba waktu malam mencuri-curi untuk bisa mendengarkan Kanjeng Nabi dan para sahabat yang sedang membaca Al-Quran. Jari bahasa wong wetanin delik, jari wong kene umpet-umpetan hampir bisa ngerongokaken bacaane Kanjeng Nabi. Orang-orang yang hatinya keras, semisal Umar bin Khattab, itu masuk Islam karena mendengar bacaan Al-Quran. Walaupun miturut ngendikai Mbah Maimun Zubair juga tidak lepas dari barokai Abu Jahal. Dia Abu Jahal itu anak barokai kan, aja sembarangan. Makanya sampe hati-hati ngadepi wong sing blesak-blesak, kadang wong blesak iku nggawa barokah.
Kanjeng Nabi Muhammad dimusuhi ning Abu Jahal. Pamane Kanjeng Nabi kang aran Sayyidina Hamzah ora terima. Ora terimai duduk karena dheweke iman karo Kanjeng Nabi, dia belum iman. Ora terima karena ponakane dimusuhi. Wong Arab itu kan dikenal punya jiwa asobia yang tinggi. Fanatis dengan keluarga, membela mati-matian keluarga, wis arpan salah, arpan bener, urusan ini guri, sing penting kun keluarga isun kudu dibela. Iku wong Arab. Krungu Abu Jahal musuhi Kanjeng Nabi, Hamzah sebagai paman beli terima. Akhirnya apa? Abu Jahal ditempiling ning Hamzah. Oh, Hamzah itu jeger. No, iya. Bakal gulet menangan. Nah, Abu Jahal ditampuk ning Hamzah ya mikir-mikir. Lamun dilawan kalah. Akhirnya orang wani ngelawan. Lah berita Abu Jahal ditempiling ning Hamzah tersebar. Krungu Umar bin Khattab. Lah Umar bin Khattab mamange Abu Jahal. Umar bin Khattab beli terima. No. Mung bae lamun ngelawan Hamzah, waduh. Iki mentok-mentoki bedu, bisa-bisa kita kalah gulete. Di akhirnya apa? Jare Umar, ya wis. Kita lamun ngelawan Hamzah durung tentu bisa menang. Kin bisa ya Hamzah nempiling ponakane kita. Abu Jahal sebabnya apa? Oh gara-gara Muhammad. Berarti sing kurang ajar Muhammad. Umar beli terima ponakane Abu Jahal ditempiling ning Hamzah. Bisa ditempiling gara-gara Kanjeng Nabi. Maka Umar mengkel karo Kanjeng Nabi. Arep dioncok Kanjeng Nabi, tekan ing tengah dalan dilaponi wong, siapa mendemar arep ngoncok Muhammad. No. Aja gerek ngoncok Muhammad, urusana adinira Fatimah. Adinira wis kegawa ning Muhammad manjing Islam. Sing bener temenan mengkel Umar. Balik ning omah, adine lagi maca Quran. Kebetulan yang dibaca surat Toha. Krungu adine maca Quran ngewet Umar. Satu riwayat menyebutkan ditempiling adine. Adine wadon. Akhirnya adine tetep beli gelem. Jare Umar sing diwacani sirapa? Menen deleng tulisane, beli bisa. Sampean kenan deleng tulisan kin lamun sampean manjing Islam. Ya beli kok dingin urusan manjing Islam tak beli. Deleng sing diwacani sirapa? Oke, sampean kenan deleng kang tekuacan ing kita apa tapi sampean syaratnya wudu dingin. Sahabat Umar wudu. No. Kini aja dibahas secara fikih. Ana wong kafir wudu priben hukume. Iya. Ruwet basul masail dingin kowe. Loh, iya. Singkat cerita dideleng tulisane ning kono diwaca ning sahabat Umar, Toha ma anzalna alaikal Qur'an litashqa. Ndredeg sahabat Umar beli kuat. Langsung dia berkomentar, tidak mungkin ini disusun oleh manusia. Ini tidak mungkin dibuat oleh manusia. Manjing Islam sahabat Umar. Gara-gara mengkel ning Kanjeng Nabi sebab Abu Jahal. Sahabat Hamzah belai Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi dimusuhi Abu Jahal. Akhirnya sahabat Hamzah manjing Islam. Masya Allah, luar biasa. Paham ya? Ala kulli hal, betapa hebatnya Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila lan diucapakan, lah ini luar biasa ini. La yakunul muridu murid hatta yajida fil Quran kullama yurid. La yakunu oranana sopal muridu murid, orang iku murid dan murid. Seorang murid belum dianggap murid yang sesungguhnya. Hatta yajida sehingga nemu sapa murid fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an kullama ing sekabehane perkara yuridu kang ngarepaken sapa murid, sampai dia bisa menemukan dalam Al-Qur'an semua yang dia inginkan, baru dia dianggap murid. Seorang santri belum dikatakan sebagai santri yang sejati sampai dia bisa menemukan apapun yang dia inginkan, jawabannya ada dalam Al-Qur'an, baru dia disebut santri. Masya Allah. Lah kapan guruwe kepriben, kiaiye priben,
Ning siji kitab diterangkan wala yakunul mursyidu mursyid hatta yajida fil Quran fauqa ma yurid. Seorang guru baru dikatakan sebagai guru yang sesungguhnya sampai dia bisa menemukan dalam Al-Quran lebih dari yang dia inginkan. Lebih dari yang dia inginkan. Wa ya'rifalan ngawruhi sapa murid minhu saking Al-Qur'an an-nuqsana ing kurang minal mazidi saking tambah. Tegasnya apa? Dia bisa tahu bahwa Al-Qur'an itu sudah komplit, yang lain itu kurang. Wa yastaghni lan semugi sapa murid bi kalamil maula kelawan dawe Allah kang dadi bendara an kalamil abidi saking omongane pira-pira kaula, dan dia mencukupkan diri dengan Al-Qur'an, tidak butuh lagi omongan yang lain. Wa an Harun bin Ma'rufin anna gustune Harun bin Ma'ruf iku kala ngandika sapa Harun bin Ma'ruf akbaltu. Nah, cerita ini juga ditulis oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Akbaltu madhep sapa ingsun alal hadis ing atase hadis. Wa taraktu lan ninggalaken sapa ingsun qiraatul Qur'ani ing maca Qur'an. Jare Syekh Harun bin Ma'ruf, saya sibuk dengan hadis, ngaji hadis, mulang hadis, ngapalaken hadis, maca hadis, sampai ora duwe waktu kanggo maca Al-Qur'an. Tiba-tiba turu waya turu ngimpi ana wong. Ngimpi ana wong tekak, tali wong mau ngomong. Jong, sing sapane wong ninggalaken maca Quran, lebih memprioritaskan hadis, maka orang itu pasti akan mendapatkan siksaan. Sing sapane wong luwi milih hadis daripada Quran, maka wong mau bakal gepok. Jare wong Jawa wis gampang kono. Wong mau bakal gepok. Tangi turu gerigap kaget, tidak lama kemudian matanya buta. Lakun sing dipilih hadis loh, hadis banding apa maning Quran banding HP, paham nggak maksudnya? Wow, hati-hati bongkar. Masya Allah. Akbal tu madhep sapa ingsun alal hadis ing atase hadis wa taraktu lan ninggalaken sapa ingsun qiraatul Qur'ani ing maca Qur'an. Faraaitu mongko ningali sapa ingsun, ngimpi sapa ingsun fil manami ing dalam waktu turu syakhson ing awak-awakan. Yaqulu kang ngucap sapa syakhs, man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an, wong maune maca Qur'an, tadi tiba-tiba wa asaro lan menangaken ku memprioritaskan, wa asaro lan menangaken sapa man al hadits ing hadis alal Qur'ani ngalahaken ing atase Qur'an, udziba mongko disiksa sapa man. Fama ata mongko ora teka alayya ing atase ingsun apa illa zamanun kecuali mangsa qalilun kang kidik hatta dhahaba sehingga ilang apa basori peninggal ingsun picek. Kada fil Ihya ing dalam kitab Ihya fi adabit tilawah. Wa qala ngandika sapa Yahya bin Muadzim, man utawi sapa niku lam yakun oranana, orang niku fihi ing dalem man apa salatu khisalin, telu pira-pira pekerti. Barang siapa yang di dalam dirinya tidak ada tiga hal, maka orang itu bukan pecinta. Falaisa mongko oranana sapa man orana niku bi muhibbin wong kang demen. Telung tingkah wa parupane yukthiru menangaken sapa man kalam Allah taala ing dawe Allah taala dimenangaken ala kalamil khalqi ing atase omongane makhluk. Wa liqa Allah taala lan ketemu Allah taala ala liqail khalqi ngalahaken ing atase ketemu makhluk. Wal ibadat lan ibadah ala khidmatil khalqi ing atase ngladeni makhluk. Kadza kaya mengkene keterangan zakara nuturhu ing dasopal Ghazali fi mahabbatillahi ing dalam nerangaken demen Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Barang siapa yang di dalam dirinya tidak ada tiga hal, betapapun dia mengaku cinta pada Allah dan Rasulnya, maka dia adalah pembohong. Tiga hal itu apa? Yang pertama, dia lebih memprioritaskan Al-Quran daripada yang lain. Yang kedua, dia lebih memilih untuk bertemu dengan Allah daripada bertemu dengan sesama manusia. Yang ketiga, dia lebih mengutamakan ibadah daripada khidmah kepada makhluk.
Makanya sama aja kaget. Wong-wong iku kapan wis ketempelan tasawuf, kapan wis kepanjingan thariqah, iku ora pada karo wong sing mung ngaji fikih. Contoh sing paling sederhana. Saya berkali-kali ketemu dengan para pengamal thariqah. Mereka musafir jauh. Tapi saya perhatikan ketika sholat, itu sholatnya tidak diqosor. Padahal secara fikih, kalau perjalanan kita lebih dari 2 marhalah, maka qosor itu menjadi sunnah. Sebab Imam Malik mengatakan wajib. Kadang mereka tidak jamak. Ternyata setelah saya baca dalam beberapa literatur, jawabannya luar biasa. Wong sufi iku wong sing paling gemati dalam ngurusi hati. Jangankan persoalan yang tidak memiliki nilai ibadah, hal yang kelihatan memiliki nilai ibadah, kalau di situ ada pemuasan nafsu, mereka akan menghindar. Ndonga ki ndonga. Donga itu ibadah. Tapi kapan donga, isi dongai dalam rangka untuk kepuasan nafsunya, orang sufi akan berhenti berdoa. Jadi doa mereka itu murni tadzallul wa ta'abbud. Makanya ini masalah jamak, masalah qosor pun demikian. Kapan misalnya nafsuwe dijak jamak ki malah seneng, itmam sembayangnya. Orang qosor. Kapan nafsuwe seneng lamun jamak misalnya, sembayangnya di waktu dewek-dewek. Tapi kapan nafsuwe ora seneng, maka mereka kembali ke asal. Yo di jamak, yo di qosor. Ana siji wong ditakoni, mestine wis kena qosor ora qosor, itmam sembayangnya. Ditakoni, sampean kan musafir, sembayang sing 4 rakaat lamun 2 rakaat bae ku ora apa-apa ora. Jawabe, ya noli yang pada waktu longgar. Buru-buru apa? Gage pragatku. Toli singarane sembayang kan kita omong-omongan karo Gusti Allah. Kira-kira omong-omongan karo Gusti Allah dibanding ngobrol karo sira lo enakan di. Masya Allah. Paham nih maksudnya? Lek uang kapan wis kepanjingan tasawuf lho makonon. Paham ya? Allah. Angel. Allah wa an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Ibnu Mas'ud, idza aradtum ing dalam nalikane ngarepaken sapa sira kabeh qiraatan ing maca fa'athiru mongko menangaken sapa sira kabeh al-Qur'ana ing Qur'an. Kalau kamu ingin membaca, pilihlah Al-Qur'an sebagai bacaan. Fa inna fihi mongko setune iku tetep ing dalam Al-Qur'an ilmal awwalina ana ilmue pira-pira wong awal kabeh wal akhirina lan pira-pira wong akhir kabeh. Wa qala ngandika sapa ba'dul masyayikh sebagian pira-pira guru rahimahumullahu taala, la taj'al ajan dadekaken sapa sira wirdaka ing wiridira ghaira ma ing liyane perkara warada kang tumeka apa ma fil kitabin dalam Quran was sunnati lan hadis takun mongko ana sapa sira niku minal ulama saking ulama aniku minal ulama setengah saking para ulama al udabai pira-pira kang beradab li annaka krana setune sira hina idzin ing dalam nalikane iki taj'alu wirdaka ma warada fil kitab was sunnah iku tajma'u ngumpulaken sapa sira bainadz dzikrin dalam antarané zikir wa tilawati lan maca Quran fayahsulu maka hasil laka kedue sira apa ajrut tali ganjarane wong kang maca Quran wa dzakiri lan wong kang zikiran fama taraka mengkora ninggalaken opal kitab Quran was sunnatul lan hadits martabatan ing kedudukan yatlubu kang nupriha ing martabah sopal insan manusia min khairayid dunya saking kebagusan lorone dunia wal akhirat lan akhirat illa wa qad dzakara kecuali lan teman-teman wis nutur apa alkitab was sunnah ha ing martabah
Faman mangkoti sapa niku wadha'a naro sapa man nyelehaken sapa man minal fuqara saking pira-pira fakir wirdan ing wiridan min ghairil waridi saking liyane kang tumeka fi sunnati dalam hadis faqad asa mangko teman-teman blesakaken sapa man al adaba ing adab ma'allah ing dalam sertane Allah wa rasulihi lan utusane Allah kadza fi ruhil bayan ing dalam tafsir ruhul bayan fi suratil hadid. Jadi sebagian masyayikh berpesan, jangan kau jadikan wiridanmu selain yang ada dalam Quran dan hadis. Kalau kita bisa menjadikan wiridan kita hanya yang sumbernya dari Quran dan hadis, maka kita akan tergolong ulama yang menjunjung tinggi adab dan etika. Dan dengan itu maka kita akan mendapatkan apa? Pahala membaca Quran, juga pahala orang berzikir. Loro-loro oli. Ya toli, ora cukup tak Quranku, ora cukup tak hadisku. Tidak ada satupun kedudukan yang diinginkan oleh manusia kecuali itu disebut oleh Quran dan hadis. Apapun yang ingin dicapai oleh manusia, apapun yang ingin diraih oleh manusia, baik itu kebaikan dunia atau kebaikan akhirat, itu sudah disebut oleh Quran dan hadis. Maka sudah cukup, guys. Tapi lamun Quran wis ana wiridan, Kanjeng Nabi ning hadis sekian banyak hadis wis ngupai wiridan, ngupai doa, toli masih gegulat sejene seng Quran, sejene seng hadis, maka wong mau arane wong nguntap. Paham ya maksudnya? Wong nguntap. Orang yang tidak beradab. Wa ni'ma maqala, boleh dibaca wa ni'ma maqala, ni'ma ni'ma. Wa ni'ma lan iku sebagus-baguse apa madawu kala kang ngandika sapa ba'dul masyayikh sebagene pira-pira syekh man asal adab utawi dawuh man asal adab alal bisat. Maknane man utawi sapane wong iku asa amblesakaken sapa man al adaba ing adab alal bisati ing atase lemek permadani karpet rudda mongko ditolak sapa man ilal babi maring lawang. Waman utawi sapa niku asa amblesakaken sapa man al adaba ing adab alal babi ing atase lawang rudda mongko dibalekaken sapa man ilas tablid dawabi maring kandange pira-pira onta. Na'udzu jaluk pangreksa sapa kita billahi kelan Allah minal hauri saking kurang ayin nukson ba'dal kauri ing dalam sause tambah ayil mazid kada fi wasayil qudsi. Lah ulama-ulama mengatakan barang siapa yang tidak bisa menjaga adab di atas permadani, anak tamu ki bertamu, tolin dodok ning karpet ning permadani, di situ dia tidak bisa menjaga adab, maka pasti dia akan diusir ke pintu. Paham lihat maksudnya? Barang siapa yang tidak bisa menjaga adab sejak berada di pintu, maka dia akan diusir ke kandang sapi. Paham dong maksudnya? Jadi kapan yang jero rumah orang bisa jaga adab, maka diusir keluar. Kalau dari di luar tidak bisa menjaga adab, maka dia akan diusir, dibalangaken ing kandang kebo. Wa yaqul ngandika sopal faqiru wong kang butuh maring rahmati Allah. Aana muga-muga nulungi hu ing al faqir sapa Allahu Allah al qadiru kang maha kuasa. Waman utawi sapane wong iku aroda ngarepaken sapa man al wirda ing wiridan duna kalami rabbina kang sak liyane dawuhe pangeran kita. Fahuwa mengkotiman iku kamroatin kaya wong wadon hamko akang goblok, kang kumprung, kang tolol. Hamko akang kumprung, kang tolol. Pribensi alaqat nggantungaken sapa imro'a fi unuqiha ing dalam guluwe imro'a aqiqatan ing akik. Wa tarakat lan ninggalaken sapa imro'a yakutan ing batu yakut permata zaqimatin kang duweni rega. Ini perkataan Sayyid Haqqiyyan Nazili. Barang siapa yang menginginkan wiridan selain Al-Quran, maka dia itu umpama perempuan sing ngenggo kalung batu akik yang harganya 5.000, 10.000, padahal dia punya kesempatan untuk bisa memakai kalung dari mutiara.
yang sangat berharga. Paham durung maksudnya? Wes. Ditambah maning, sing sapane wong pengen wiridan tapi milihe sejene Quran iku kaya dene bocah wadon ning emboke dipai gelang emas tapi malah ngenggoe gelang tasbih. Sekamane kono. Kira-kira wong pinter atau wong goblok kono. Babul ahadithi ay hadza tegese utawi iki ku babul ahadithi bab nerangkeun pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka kang kuwarid wa aqwalil a'immati lan dawe pira-pira imam wa aqwalil a'immati lan pira-pira dawe pira-pira imam fi fadhaili tashihin niyati ing dalem nerangaken pira-pira kautamaane beneraken pira-pira niat. Nah, niat ini penting, pondasi harus benar, harus lurus karena menentukan setelahnya. I'lam ngerti sapa sira annal ibadat ing sunah ibadah iku qismani ana rong bagian. Qismun utai kang sebagian iku kurbatun amal keparak mahdotun kang murni. Iku kurbatun amal keparak mahdotun kang murni. Laisa oranana ora iku fiha ing dalam kurbah apa maknal wasilati makna pelantaraan. Aslan kelawan babar pisan. Jadi ya 100% ibadah, 100% ibadah. Bukan wasilah atau jembatan untuk ibadah yang lain. Contohnya apa? Kas sholati kaya salat, wa zakat dan zakat, wal haji lan haji, wal Qur'an lan Qur'an, wa shaum lan puasa, wa tasbih lan tasbih, wa tahlil lan tahlil, wa nahwiha lan padane salat ila akhiriha. Fan niyatu mangko niat fi hadzal qismi ing dalam iki bagian iku syaratun syarat lis sihhati kedue sah. Bil ittifaqi kelawan sepakati ulama. Hatta laulam tujan sehingga lamun ora ditemu apa niat, lam tasihha mangko sah apa qurbah. Wajibulan wajib apa qada'ul faraidi ngodoni pira-pira amal fardu wal wajibati lan pira-pira amal wajib. Lah kok wis ana faraid ana wajibat, wingi wis disinggung. Sayyid Haqian Nazili itu fikihnya mengikuti madhab Hanafi. Dalam madhab Hanafi fardu dan wajib itu beda. Wal wajibati lan pira-pira kang wajib minha saking salat ila akhiriha, minha saking salat ila akhiriha. Wa qismun utai sebagian kang lian iku fihi iku tetep ing dalam qismun makna wasilah itu makna wasilah, makna pelantaraan. Contohnya apa? Kal wudu kaya wudu. Jadi wudu itu tidak ibadah asli, tapi menjadi wasilah untuk kita sholat, menjadi wasilah untuk kita pegang Al-Quran, menjadi wasilah untuk kita masuk masjid misalnya, untuk kita tawaf, paham ya? Wasilah. Wal husli lan adus, wal iqamati lan iqamat, wal adzani lan adzan. Wasilah kanggo ngundang wong berjamaah. Wa ta'limil Qur'ani lan mulangaken Al-Qur'an wa nahwiha lan padane wudu ila akhirih. Fa fi hadzal qismi mangko iku tetep ing dalam iki bagian khilafun utai persulayaan bainal hanafiyyati ing dalam antarane ulama Hanafiyah wa Syafi'iyyah lan ulama Syafi'iyah. Fa indal hanafiyyati mangko ing dalam mungguwe ulama Hanafiyah an-niyyatu tainiyati kulaisat orang napa niat orang niku syartan syarat li sihhatihi kedue sahih hadzal qism. Fi nafsil amri ing dalam kahanane perkara. Bal hiya balik utawi niat iku syaratun syarat likaunihi kedue anai hadal qism aniku ibadatan ibadah mustaujibatan kang amri netepaken. Mustaujibatan kang amri netepaken li thawabi maring ganjaran. Li annan tifa wasfil ibadati krana setuhune ora nanane sifat ibadah. Li'adamiha krono ora nanani niat iku la yujibu ora netepaken apa intifa wasfil ibadah intifa al wasilati ing ora nanani wasilah li'adam ihtiyaji hadal wasfi krono ora nanani butuhe iki sifat ilaiha maring niat. Bi khilafil qismil awwali kelawan bedani bagian kang pertama id laisa krana oranana ora iku fihi ing dalam al qismil awal apa illa wasful ibadati kecuali sifat ibadah fa idzan tafa mongko ing dalam nalikane dadi oranana apa hadzal wasfu iki sifat ibadah bi adamiha kelawan orananane niat batala mongko batal apa al qismul awal min aslihi saking asale al qismul awal id huwa krana uti al qismul awal iku maudhu'un diselehaken fi syar'in dalam syarak li mujarradit taqarrubi krana mligi gawe keparek ilallahi maring Allah la ghairu ora liyan. Ini versi Hanafiyah. Wa inda Syafi'iyyah lan ing dalam mungguh ulama Syafi'iyah an-niyatu tainiyat fihi ing dalam hadal qism iku syaratun syarat li sihhati kedue sah.
Aidon kelawan malih kal qismi kaya bagian al awali kang pertama. Liqaulihi karena dawe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam rupane dawu innamal a'malu binniyat. Manane innamal a'malu aing pesene utai pira-pira amal iku binniyati kelawan pira-pira niat. Bittifaqil Bukhari kelawan kesepakatan Imam Bukhari wa Muslimin dan Imam Muslim an Umar bin Khattabi saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim. Qala ngandika sapa Umar bin Khattab qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innamal a'malu aing pesine utai pira-pira amal iku binniyati kelawan pira-pira niat wa innamal likulli imri'in lan aing pesine iku kedue saben-saben awak-awakan ma utai perkara nawakang niat sapa imri'in. Faman mangkoti sapane iku kanat ana apa hijratu hijreman ana iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah fa hijratu mangkoti hijreman iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa man utai sapane iku kanat ana apa hijratu hijreman ana iku ila dunyan maring dunya yusibu kang mikenani sapa man yusibu kang mikenani sapa man ha ing dunya awi mraatin atau wong wadon yatazawwaju kang rabi sapa man yatazawwaju kang rabi sapa man ha ing imraah fa hijratuhum maqati hijreman iku ila maring perkara hajar kang hijrah sapa man ilaihi maring ma pun. Kesimpulannya makenen ya singkat mawon ibadah iku macam loro ana sing ibadah mahdhah di dalamnya tidak mengandung makna wasilah seperti sholat, zakat, puasa, haji, maka ulama sepakat harus ada niat. Maka pengen sah maka kudu niat, tanpa niat maka tidak sah. Lah sing nomor loro ibadah ghairu mahdhah, yakni ibadah yang di dalamnya terkandung makna wasilah. Jadi dia itu bukan inti, bukan yang menjadi tujuan ibadahnya itu bukan. Contohnya kayak wudu. Wudu itu ya bukan untuk wudunya, tapi karena wudu wasilah kanggo sholat, paham kan? Adzan itu bukan adzannya, tapi adzan wasilah kanggo ngundang wong berjamaah. Nah itu maka yang kedua ini ada perselisihan di antara ulama Syafi'i dan Hanafi. Kapan miturut ulama Hanafi niat tidak menjadi syarat sahnya, walaupun niat itu tetap diperlukan dalam rangka agar mendapatkan pahala, agar itu disebut sebagai ibadah yang mendatangkan pahala. Paham dorong? Jadi lamun misalnya ana wong wudu dalam mazhab Hanafi, orang niat ya wudunya tetap sah, akan tetapi wudunya itu tidak menjadi ibadah yang mendatangkan pahala, hanya menjadi wasilah untuk dia sholat. Paham kan? Nah, tapi kapan jari ulama Syafi'i beli pada bekar sing pertama bakal pengen sak yo tetep kudu niat. Hadis kang diriwayatakan Imam Bukhari Muslim dari sahabat Umar bin Khattab bahwa Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawakan innamal a'malu binniyat. Nabi tidak memilah-milah amal yang mana, wis pokoke amal iku tergantung karo niat. Wa innamal likulli imri'in manawa. Orang itu mendapatkan apa yang menjadi niatnya. Lamun niati Allah Kanjeng Nabi ya oli ganjaran seng Allah ya banggakaken Kanjeng Nabi. Tapi kapan niati dunia ya oli mung dunia aja ngarep-ngarep ganjaran. Kapan niati wong wadon ya paling mentok mung bisa ngerabi wong wadon, orang banggakaken Gusti Allah, ora nekakaken ganjaran seng Gusti Allah. Paham dorong? Nah, ini hadis ini dilatar belakangi oleh seorang laki-laki yang kekasihnya itu masuk Islam dan kemudian ikut bersama Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah. Nah, akhirnya apa? Dia ditinggalkan oleh kekasihnya, mengalami kegalauan. Mangan blenak, nginum blidoyan, turu ora bisa, dipaksa mata merem, jagat katone bocah wadon kun kabeh. Oh, iya. Sapa bocah wadone arane Ummu Qais. Arane Ummu Qais. Akhirnya wah wis beli kuat, beli tahan. Wis lah, akhirnya kita hijrah baik. Akhirnya hijrah baik. Demi apa? Demi untuk bisa berjumpa kembali dengan kekasih pujaan hati belahan jiwa. Oh, iya. Nah, maka akhirnya Kanjeng Nabi kemudian mengatakan, "Faman kanat hijratu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai." Dan sejak saat itu orang itu kemudian dikenal dengan sebutan muhajiru Ummi Qais.
Orang yang hijrahnya gara-gara ingin bisa bersanding dengan Ummi Qais, bukan karena mematuhi kanjeng Nabi. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wayam bagilan sayogja. Tali makanan ya. Hitung-hitungannya. Uang kapan niate dunia oleh dunia. Dan yang dia dapatkan dari dunia itu pun hanya sesuai dengan yang menjadi bagiannya. Tidak mungkin lebih. Betapapun dia berusaha keras, tidak bisa melampaui dari jatah dan bagian yang sudah Allah tetapkan. Tapi kapan wong niate akhirat, maka akhirate oli, duniae juga oli. Paham dorong? Kapan niate dunia, oli mung dunia, akhirate bloli. Kapan niate akhirat, akhirate oli, duniae kegawa. Kira-kira dalam wong cerdas pilihannya mana? Akhirat. No, kita memilih akhirat maka dunia kegawa. Tapi kapan kita milih dunia, mung oli dunia, akhirate ora kegawa. Wayam bagilan sayuk jalil qari'i kedua wong kang maca Quran, wal muqri'i lan wong kang mulangaken Quran. Makanya wong setoran Quran, sorogan Quran niku, ya, sorogan Quran niku kapan sampai pragat, itu sebenarnya kalau kita merujuk pada ulama zaman dulu, itu baru apa? Baru al-idhnu fil qiraah. Ketika setoran sekali dan guru kemudian mengatakan ya sudah hataman, maka itu baru al-idhnu fil qiraah. Izin untuk kita boleh menjadikan Al-Quran sebagai wirid dan bacaan. Belum al-idhnu fil iqra. Kalau kita melihat sejarah ulama zaman dulu, kapan al-idhnu fil iqra, izin untuk mengajarkan Al-Quran, itu setorannya tidak cukup sekali. Ya disetorakan maning. No, itu baru biasanya kemudian ditandai dengan sang guru itu memberikan sanad. Ini loh sanadnya. Guru kamu dulu mendapatkan Quran dari gurunya dari gurunya sampai dari kanjeng Nabi dari malaikat Jibril dapat mandat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka itu baru namanya al-idhnu fil iqra. Lah sekian kadang-kadang repot wong mulang Quran dheweke durung pernah hatam ngaji Quran. Ya Allah, sembelah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yambaghi lan sayyiq jalil qari kedhe wong kang maca Quran wal muqri lan wong kang mulangaken Al-Quran wa ghairihima lan liyane qari wal muqri apa ayaqsida nyenten neja sapa wong puisi qari muqri wa ghairihima bidzalika kelawan mengkono al-qiraah wal iqra neja ridallahi taala ing ridone Allah taala. Sampeyan maca Quran, sampeyan mulang Quran, sampeyan wiridan Quran, maka tujuane ridhoe Gusti Allah. Qala ngandika sapa Allah taala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah." Wa ma umiru lan ora diperintah sapa wong akeh illa liya'budu kecuali supaya ibadah sapa wong akeh Allah ing Allah. Mukhlisina hale pira-pira wong kang murniaken kabeh lagu maring Allah ad-dina ing agama, ikhlas tulus murni. Hunafa hale pira-pira kang condong. Wa yuqimu lan jumenengaken sapa wong akeh as-salata ing salat, wa yu'tulan ngowehaken sapa wong akeh az-zakata ing zakat. Wa dzalika uti mengkono ya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakah iku dinul qayyimati agama kang jejeg. Wa hadzal haditsu teki hadits wal ayatulan ayat iku min usulil islami setengah saking pira-pira pondasine Islam. Wa an Ibnu Abbasin lan saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabihim annahu satun Ibnu Abbas iku qala ngandika sapa Ibnu Abbas innama yahfadzur rajulu ala qadri niyyatihi
Manane innama yahfadzu angin pestine apal sapa ar-rajul wong lanang oleh bisa apal ala qadri niyati ngatasi ukuran niyate rajul. Wong iku sedikit atau banyak yang berhasil dia hafal, cepat atau lambat apa yang dia hafal, itu kata sahabat Abdullah bin Abbas tergantung pada kadar niatnya. Kapan niatnya temenan, niatnya ikhlas, maka dia akan dimudahkan untuk menghafal. Kapan niatnya temenan, niatnya ikhlas, maka akan ada banyak yang berhasil dia hafal. Wis pokoknya apalan seseorang itu tergantung pada kadar niatnya. Wa an ghairihi lan saking liyane Ibnu Abbas, innama yu'tu ayin pasti diparingi sapa annasu manusa ala qadri niyatihim ing atase ukurane pira-pira niyatin nas. Kada kaya mengkene keterangan zakara nuturhu ing das sapa an-Nawawi fi adabi hamalatil Qur'ani ing dalam nerangaken pira-pira tata kramae pira-pira kang apal Quran, yaitu tepatnya dalam kitab At-Tibyan. Ulama lain mengatakan bahwa seseorang itu akan diberi sesuai dengan kadar niatnya. Lah yang sampeyan je kepengen dadi wong sing hebat, niate kita si padu anak asal gelem ning pondok bae wis alhamdulillah ya wis. Oliye mung anak gelem ning paham li maksudnya? Paham dulu? Jadi niat itu harus tinggi, niat itu harus tulus, niat itu harus lurus, niat itu harus kuat. Karena apa yang akan kita dapatkan itu sesuai dengan ukuran niat kita. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu ora bakal nerima sapa Allah qaulan ing ucapan illa bil amali kecuali kelawan amal. Maka ilmu itu tidak berhenti pada teori dan pembahasan. Ilmu itu harus dibuktikan dengan aksi dan perbuatan. Allah tidak akan menerima ucapan tanpa amal. Wala yaqbalu lan orang nerima sapa Allah qaulan ing ucapan wala amalan lan ora amal illa bin niyati kecuali kalau niat. Lah ucapan amal tidak akan Allah terima kalau tidak ada niat. Wa kadzalan kaya mengkene dawuh kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, la ajra ora ana ganjaran iku maujud liman kedhi wong la niyata kang ora ana niat iku maujud lahu kedeman. Wa kala ngandika sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim annasu manusia ku yub'atsuna ditangeaken saking kubur sapa nas yaumal kiamat ing dalam dina kiamat ala qadri niyatim ngatasi ukuran pira-pira niatin nas. Maka dia ada cerita zamane Syekh Yahya ibn Ma'in. Beliau adalah rawi kitab Muwatta'nya Imam Malik, Imam Yahya bin Ma'in. Anak bocah teka istiqzan njaluk izin pengen melu ngaji, pengen mondok. Dipesen karo Imam Yahya bin Ma'in, ya wis niate sing bener, kang semangat, cita-citai kang dhuwur. Nggih. Seminggu kemudian santri baru ini meninggal dunia. Mendengar anak santri ning pondok lagi ngaji wafat, maka semua ulama yang ada di Madinah hadir dalam prosesi pemakamannya. Ulama-ulama besar semua hadir, ikut mensolati, ikut mengiring bahkan sampai ke kuburan. Satu hari setelah pemakamannya ada seorang soleh, seorang priagung, seorang wali ngimpi ketemu karo santri mau, santri sing mondok nembe seminggu kah. Sing masya Allah nganggo topong masih miring, sarung masih jingja, antara ini tengen karo kiwe masih jingja, durung bisa lempeng. No iya. Sing lamun didudut ya langsung melorot. Tiba-tiba dalam mimpinya terlihat
sang santri ini memakai jubah kebesaran lengkap dengan imamah dan selendangnya. Duduk bersama kibar ulama besar. Maka orang ini kemudian bertanya, loh, bukankah ini santri yang kemarin pakai topong saja, pakai kopiah saja itu masih miring, pakai sarung saja masih jinja, dorong kenceng lamun dipelorot langsung melorot. Lah kok sekarang duduknya bersama dengan kibar ulama? Ini kenapa? Tiba-tiba dia lagi bingung dengan pertanyaannya sendiri. Ada yang menjawab bahwa sang santri ini dulu ketika datang pada Imam Yahya bin Ma'in ngaji, pengen ngaji sama Imam Yahya bin Ma'in, dalam hatinya dia punya niat kalau dia ngaji itu pengen sungguh-sungguh, tidak dalam waktu yang sebentar, dan ingin menjadi ulama. Maka karena dia mondok itu niatnya menjadi ulama, dan belum kesampaian dia mati, dia dibangunkan, dihidupkan sebagai ulama. Masya Allah. Dan ini hanya satu kisah, banyak kisah yang lain. Orang yang mondok niatnya menghafal Al-Quran, baru dapat setengah juz mati, kemudian dia dibangunkan sebagai hafizul Quran, hafidhatul Quran. Ayo, tadi pengen beli, dari hafid itu sing gampang, kaki mati. Ya wes, dijamin dari hafid beli warung. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yub'atsuna ala qadri niat. Maka niat itu penting sekali, urgen sekali, prinsip sekali. Aja dipandang biasa. Wa alam lan ngerti ya sapa sira, toli makene. Uang ning swarga bisa kekal abadi itu karena niat. Bukan karena amal. Ente manjing swarga bukan karena amal ente di surga itu abadi. Tapi ente di surga abadi langgeng itu karena niat, bukan karena amal. Sebab apa? Amal ente terbatas sampai usia 60 tahun, sampai usia 70 tahun. Iya kan? Tapi nanti kita di surga abadi selamanya, kita di surga. Langgeng selamanya kita di surga. Kenapa? Karena dalam hati kita ada niat. Kalau saya itu dijadikan Allah sebagai makhluk yang abadi, maka selama itu pula saya akan tetap menjadi hamba Allah. Saya tetap akan sholat, saya tetap akan puasa. Paham belum maksudnya? Kan laka uang Islam niatnya kita si puasa sampai umur 7 tahun baik. Anda beli laka kan? Kita si sebagai sampai 70 tahun baik. Laka kan? Ya wis niatnya kita harapan sembahyang, harapan puasa, harapan sodako selama saya diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa mengerjakan semua ini. Kalau saja saya dibuat langgeng oleh Allah, maka saya pun akan terus langgeng menjalankan semuanya lah. Maka kelanggengan di surga itu adalah sebab niat. Walam lan ngerti ya sapa sira, annakulla amalin istune saben-saben amal, yuk malukang den lakoni apa amal, iku fa innahu mongko setuhune wong, iku fa innahu mongko setuhune iku yahtaju butuh sapa wong, butuh ila arba'atin tumandangi wong ketika mengerjakan maka niat. Wa illa lamun ora niat maka ora diganjaran. Wa illa lamun ora niat, fala yujaru maka ora diganjar sapa wong. Liqali karena dawuh Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Niat, kalau tidak niat tidak ada pahala. Lah setelah mulai mengerjakan maka butuh sabar. Apa maknanya sabar? Sampai tutug. Barang itu kapan beli tutug? Setengah-setengah itu blenak. Beruk kira masak segak setengah mateng enak boleh. Siapa sih doyan? Mencret kabeh iya. Loh, iya. Setengah-setengah aku blenak. Sampean masak bolet, sampean gawe apa? Campu misalnya dimasak. Setengah-setengah ora enak. Paling sing endah-endah enak pun gak jare penganten pun ku iya sate wedhus setengah mateng. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar sampai tutung. Ba'da syuru'ihi dalam sawise tu mandangi wong fi dalam amal. Wa illa lan ora sabar fayakunu mongko ana taksiru pepekai wong ane kesara luwi ake min tauqirihi ketimbang saking ngagungakene wong. Iya. Lah sing terakhir nomor 4 wa ilal ikhlas lan maring ikhlas
inda taslimihi ing dalam nalikane nyerahaken wong, nyerahaken amal, inda taslimihi dalam nalikane nyerahaken amal diserahkan ila Allah taala maring Allah taala. Kapan ora ikhlas maka ditolak, wa illa lana ora ikhlas fayuraddu mangko ditolak apa amalu amali wong alaihi ngatasi wong, wala yuqbalu lan ora diterima apa amal minhu saking wong. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam fil haditsil qudsi al ikhlasu ta ikhlas iku sirrun rahasia min asrari kang saking pira-pira rahasia ingsun. Astaudi'u kang amrih nyelehaken sapa ingsun hu ing sir tek selehaken tek taro qalbaman ing atiye wong uhibbu kang demen sapa ingsun min ibadi saking pira-pira kaula ingsun kadza fi sajin ali. Jadi ilmu, niat, sabar, ikhlas. Nembe selesai. Ketika amal ini kita serahkan ke Allah, maka itu harus dibarengi dengan keikhlasan. Kalau tidak ditolak. Makanya yo ikhlas iku ora kudu sengkawit pertama. Ya memang idealnya ikhlas itu dari awal, idealnya. No. Tapi tidak harus. Tidak harus. Makanya kula pernah cerita Allah yarhamu Kiai Mbah Kiai Ali Maksum Kerapiak Yogyakarta itu dulu ketika di Termas Pacitan itu bareng dengan Mbah Bisri Mustafa. Lah siji waktu Mbah Kiai Ali Maksum itu dolan dengan Mbah Bisri, setengah mengadu, setengah takon, setengah ngeluh. No. Singkate Mbah Kiai Ali Maksum ngomong mekenen, Kiai Bisri sampean niku tek sawang tek delengaken enak temen. Sedepat-sedepat ngarang kitab maning. Sedepat-sedepat ngarang kitab maning. Seng percetakan muncul kitab anyar karangane Kiai Bisri. Kita ngarang kitab loro bae angel pisan tetahunan. Iya. Padahal ya kaya bengen ning pondok pinteri kita karo pinteri sampean dia imbang lah ngono. Jawabnya Mbak Bisri itu luar biasa. Cari Mbak Bisri, ya noli yang sampian sih bakal ngarang kitabku jagani pulpene be kudu ikhlas dingin. Kudu ikhlas dingin. Waktu njukut kertasnya kudu ikhlas dingin. Hari kita sih bakal beli ngarang kitab ya pawone rabi kita orang murub. Bakal pawone orang murub orang bisa mangan. No. Tadi kita iki bakal pengen pawone tetap murub, bakal pengen anggal dina bisa mangan, ya berarti kudu terus ngarang kitab. Loh, mangane butuhe mangan unggal dina akhirnya ngarang kitabe terusan. Kok bakal ngarang kitab wis pragat nembe. Kita banyu wudu, salat, ndonga matur karo Gusti Allah, ya Allah muga-muga kinki ikhlas, muga-muga ana manfaate, muga-muga ana barokah. Tali nembe tak serakaken ning percetakan. Iku Mbak Bisri. Yang Mbak Bisri ini ya humoris orangnya. Di antara temannya dulu ketika di Termas Pacitan itu Mbah Kiai Hamid Pasuruan yang terkenal wali itu. Ya Mbak Bisri ku ya pernah pengen buktekaken kewaliane Mbah Hamid. Mbah Bisri ku durung duwe mobil. Cari wong-wong Kiai Hamid diku wali, pengen tek dolani mana no. Lamun dia wali tentu dongai mandi. Bahkan dongai beli mandi kita sih beli ngandel wali. Iya. Akhirnya dipareti. Ye, cari sampean ku wali ya. Cari sapa? Ya wong-wong pada kande ya wong bae. Ya sebelah. Kita ki ngandel ki sampean wali, lamun sampean dongakaken kita kira-kira duwe mobil. Akhirnya cari Mbah Hamid. Ya wis. Ora sampai 5 bulan sampean duwe mobil. Yo sampean amin. Ana tamu, melu diamin iki ambil ki Bisri duwe mobil. Donga. Amin, pragat. Oh ya pragat arep pamitan, masih sempet Mbak Bisri kita kon. Mobilnya merek apa? Didodokaken ning Mbah Hamid merek Kian. Tidak sampai 5 bulan kemudian diparingi oli rezeki sing cukup lamun kanggo tuku mobil.
Akhirnya ngongkon anake kongkon luru mobil. Zaman semana luru mobil nih gusung Rembang kudu ning Surabaya anake. Ning Surabaya dina kuwen mobil sing didol mereke kuwen kabeh. Masya Allah coba. Lah ke merek sejen. Wis angel wis pokoke. Loh iya. Tapi semono wis weruh Mbah Hamid Wali ya tetep bae bengene ning pondok biasa guyonan ya guyonan. Mbah Hamid itu kapan acara ning pondok sing ceramah ngundange Mbah Bisri. Hampir setiap acara. Nah, ya tapi tetep yang ngundang ceramah ya balik ya kudu ana amplope kan ngono. Oh, iya. Siji waktu sampai tekaning pamitan balik ora diamplop. Mbah Bisri awalnya sabar, iya. Bukan beli kelingan. Oh, iya. Wes. Sampai tekaning pamitan diiring manjing ning mobil. Wis manjing ning mobil, ki mobil ditutup masih durung ngenakaken amplop. Tadi dia beli kuat Mbah Bisri ku ya. Akhirnya, Kiai. Sampeyan beli kelingan telaka pancen. Apa amplope. Dari Mbah Hamid waduh je punten je kanggo acara porgin ki budgete laka. No, waduh sampean kita sengkana meniki nganggo bensin Kiai. Kodingin. Sampean ku padha jari wong-wong ku wali. Wong ku pada percaya ning barokah sampean wis bagian wis aja amplopan maning. Kita njaluk anu bae kok. Jubah kang biasa dinggo. Kelambi kang biasa dinggo. No. Akhirnya dinakakan kelambi. Weh dinakakan dilelang nih Mbah Bisri. Weh kelambi Mbah Hamid, sapa wani pira. Wih rebutan. Wes misalnya biasa di amplope 5 juta misalnya. Lah wayang lelang kelambi Mbah Hamid payu 15 juta. Masya Allah. Mbah Hamid muhibbine pirang-pirang, bos-bos gede. Iya. Nah wes akhirnya seneng lah, pati 10 juta kan. Siji waktu ning acara ketemu ki wong loro. Waya ketemu pas salaman Mbah Hamid langsung bisik-bisik, luwiyane ende. Kan bati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sabal Imam As-Suyuti fil Itqan dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran. La tahtaju rabutu qiraatul Qur'ani maca Quran ila niyati maring niat. Kapan versi Imam Suyuti maca Quran tidak perlu niat. Sebagaimana zikir yang lain. Ya supaya zikir bae zikir. Kasairil adkari kayak sekalinya piro-piro zikir wal aurad dan piro-piro wirid. Illa idza nadhara kecuali ing dalam nalikane nazar sapa wong ha ing qiraatul Quran kecuali nazar kita lamun diparingi bisa waras. No, maka kita harapan maca Quran 5 juz. Nah, maka kudu niat karena dinadari. Kharijah sholatin dalam sajabannya sholat. Itu pun kalau nadarnya membaca Quran di luar sholat. Kalau di dalam sholat ya sudah apa? Include dengan niat sholat. Fala buddha mengkora kenora min niatin nadri saking niat nadar awil fardi atau niat fardu. Walau ayyana lan lamun tertentuaken sapa wong az-zamana ing zaman fatarkuha mongko tiningalaken niat ikulam yajuz ora wenang apa tarkuha intaha tutuk qaulus Suyuti. Wa fi qutil qulub lan dalam kitab Qutul Qulub karangane Syekh Abu Thalib Al-Makki wa fil jahri lan iku tetep ing dalam melung bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an sabu adabin utai pitu piro-piro adab min haiku setengah saking sab'u adab at-tartilu tartil alladzi umiro kang diperintah apa bihi kelawan tartil. Wa minha lan iku setengah saking adab tahsinus sauti utim bagusaken suara bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an alladzi nudiba kang digegrei didorong apa ilahi maring tahsinus saut. Jadi kita itu didorong untuk membuat suara kita indah ketika melantunkan Al-Qur'an. Fi qaulihi dalam dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupani dawu zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum. Manane zayyinu mais-maisana sapa sira kabeh Al-Qur'an Qur'an bi aswatikum kelan pira-pira suara sira kabeh. Wa fi qaulihi lan ing dalem dawuh Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, laisa oranana ora iku minna setengah saking golongane kita sapa man wong lam yataghanna kang orang nglagu-nglagu sapa man. Lam yataghanna kang orang nglagu-nglagu sapa man bil Qur'ani kelawan Qur'an. Ayu hasin tegese bagusaken sapa man sautahu ing suaraiman. Wa huwa utawi
yuhassin sautah, makna yuhassin sautah iku ahsanu luwih bagus min akhdhihi ketimbang saking ngalap yataghanna bi maknal ghunyati kelawan makna semugi, bi maknal ghunyati kelawan makna semugi waliktifa ilan ngalap cukup. Jadi memang ada dua penafsiran ulama. Lam yataghon itu ada yang menafsirkan tidak merasa cukup dengan Al-Quran, tidak merasa kaya dengan Al-Quran. Ada yang menafsiri tidak melakukan bacaan Al-Quran. Lasing lebih bagus ditafsiri karo melakukan. Wa min halaniku setengah saking adab ayusmi'a utawi nyento aweh krungu sapa wong udzunaihi ing kuping lorone wong. Dadi deres iku kuping loroe minimal krungu. Wa yuqidholan nangekaken sapa wong qalbahu ing atine wong liyatadabbara supaya ngenangan sapa al-kalama ing omongan, atau liyatadabbara supaya ngenangan apa qalb al-kalam ing omongan wa tafahamalan ngudi-ngudi faham apa qalb al-ma'ani yang pira-pira makna wala yakunu lan ora ana apa zalika mengkono-mengkono yusmi' udhunaihi wa yuqid qalbah kulluhu yaskabini dzalik orang niku illa fil jari kecuali ing dalam melungaken suara. Wa min halaniku setengah saking adab ayat turu daute nyento nolak nyento ngusir sapa wong annoma ing turu anhu saking wong. Cara ngusir turuwe, cara ngusir ngantuke biraf isoti kelawan melungaken suarai wong. Wa min halaniku setengah saking adab ayat jua utawi nyento ngarep-ngarep sapa wong bijari kelawan melunge wong ngarep-ngarep yaqadzatan naimin ing meleke wong kang turu. Jadi kanggo nangekaken wong fayadhkuru mongko eling sapa naim Allah taala fayakunu mongko ana sapa wong huwa ya wong aniku sabab ihyahi sebab nguripaken naim. Wa min halaniku setengah saking adab ayyara utawi nyento ningali hu ing wong sapa batolun wong kang anggur-angguran. Battol itu orang yang tidak beraktivitas dunia, tidak beraktivitas akhirat. Ghafilun kang kelalen. Fayan syatu mongko dadi terengginas sapa battol lil qiyami maring jumeneng ila khidmati rabbih maring ladeni pangerane battol. Jadi kapan dideleng ning wong sing lagi nganggur, akhirnya apa ndeleng wong maca Quran, semangat dheweke akhirnya pengen ibadah. Fayakunu mongko ana sapa wong, huwa ya wong aniku muawinan wong kang nulungi lahu maring battol alal birri ing atase kebagusan wa walan takwa. Wa min halaniku setengah saking adab ayukfira utawi nyento ngakiaken sapa wong bijari kelawan melunge wong tilawatahu ing bacane wong wa yudawi malan nglanggengaken sapa qiyamahu ing jumenenge wong ala hasabi adati ngatasi milang-milang kebiasaane wong lil jahri maring melung. Fa fi dzalika mongko iku tetep ing dalam mengkono-mengkono fa fi dzalika mongko iku tetep ing dalam mengkono-mengkono yuksir bijari tilawatah kasratu amaliti akeh amali wong. Fa idza kana mongko ing dalam nalikane sapal qari wong kang maca Quran niku ala hadhihi niyati ngatasi iki pira-pira niat fajahru mongko tim melunge qari iku afdalu li utama. Jadi kapan niate mengkonon lho maka luwi utama melung maca Qur'ane. Li anna fihi krana iku setuhune iku tetep ing dalam jahar. Li anna fihi krana sunne iku tetep ing dalam jahar amalan ana pira-pira amal. Wa inna ma yafdulu lan pestine onjo pala amalu amal bikasratin niyati kelawan sebab akehe pira-pira niat. Wa kana ana sapa ashabu Rasulillah pira-pira sahabate Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku idza jatama'u ing dalam nalikane dadi kumpul sapa ashab amaru mongko merintah sapa ashab ahadahum ing salah siji ashab diperintah ayaqra ing yen maca sapa had suratan ing sak surat minal Qur'ani saking Quran kadza kaya mengkene hadis fi ruhil bayan fi suratil muzammil ing dalam surat al-muzammil wa ruwiyalan diriwayatkan anu Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabiyyi an Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ngandika sapa Kanjeng Nabi al-jahiru te wong kang melung bil Qur'ani kelawan maca Qur'an iku kal jahiri kaya wong kang ngedeng bis sedekati kelawan sedekah. Wal musirru utai wong kang alon bil Qur'ani kelawan maca Qur'an iku kal musirri kaya wong kang nyamaraken iku kal musiri kaya wong kang nyamaraken bis sedekati kelan sedekah kadza kaya mengkene hadits fil masabih wa qala ngandika sabal Imam Ar-Rabbani quddisa sirru quddisa muga-muga disuciaken apa sirruhu sirre al Imam Rabbani innaman setuhune. Nah iki penting nggih. Innaman setuhune
wong nawa kang niat sapa man hibata sawabin ing maringaken ganjaran bacaan, hibata sawabi qiraatin ing maringaken ganjarane bacaan, au sholatin atau salat, au sedekatin atau sedekah, diparingaken ila ruhi syakhsin maring ruhe awak-awakan min amwatihi kang saking pira-pira wong mati man. Wa in asyraka halis senajan barengaken nyekutuaken maknane barengaken sapa man ma'hu ing dalam sertane syakhs wa adkhala lan nganjengaken sapa man fi niyyati ing dalam niate man jami'a arwahil mukminina ing sekabehane pira-pira ruhi pira-pira mukmin lanang kabeh wal mukminati lan pira-pira mukmin wadon kabeh iku a'ta maringi sapa Allah Ta'ala kulla wahidin ing saben-saben wong siji min arwahim kang saking pira-pira ruhi mukminin mukminat maringaken sawaban ing ganjaran kamilan kang sempurna min ghairi ayang kuso saking nyenta ora kurang apa sawabu dalika syakhsi ganjarane mengkono-mengkono kawakan almanwi kang diniati sapa lahu maring syakhs liqaulihi ta'ala karena dawe Allah Ta'ala rupane dawu inna rabbaka wasi'ul maghfirah manane inna rabbaka sunne pangerani reku wasi'ul maghfirati kang luas pangapurae kada fil maktubis sabi wal ishrin kada kaya mengkene dawu fil maktubis sabi dalam catatan kang kaping 17 fil maktubis sabi wal ishrin ing dalam catatan 17 kang kaping 17 minal jildis salisi saking jilid kang kaping 3 intaha. Jadi jari Al-Imam Ar-Rabbani wali terkenal dari India, ketika anak uang maca Quran atau anak uang sholat atau anak uang sodako toli diniati untuk seseorang yang sudah meninggal. Lah, ketika dikhususkan untuk seseorang yang sedang meninggal, walaupun dia mengikut sertakan orang-orang lain, sing mukmin, paham kan? Paham le? Wong tahlilan kan anak. Bahwa tahlil ini diperuntukkan secara khusus untuk siapa? Tapi juga secara umum untuk al-mukminin wal lah, priben. Maka jari Al-Imam Ar-Rabbani Allah Subhanahu wa taala akan memberi masing-masing dari seluruh mukmin laki-laki dan perempuan ganjaran yang sempurna tanpa mengurangi ganjaran orang yang dihadiahi secara paham dulu? Paham durung? Apa? Sebab pangapura Gusti Allah, rahmati Gusti Allah iku luas. Jadi aja kun si maling-malingane sing gawe berkat dheweke. Wis sejen aja dongakaken maning. Beli lamun karo bareng dongakaken wong sejen gak tetep orang ngurangi ganjarane wong sing sampeyan khususaken. Makanya kula kelingan Syekhuna wa khaluna Kiai Haji Abdul Ghani ini kapan acara haul ketika beliau masih hidup itu pasti beliau mengatakan bahwa acara haul ini khususnya untuk orang tua saya dan umumnya untuk muslimah. Paham ya? Wa amma sunanu dzikrillah yana penuti pira-pira sunah dzikiran maring Allah iku fahudurul qalbi maka hadiri ati wa khulusun niyati lan ikhlas niat wa minha lan iku setengah saking sunanu dzikrillah ikhfa'u dzikrillah yuti nyamaraken dzikir maring Allah taala fa innahu mangka sutune ikhfa'u dzikrillah iku yafdulu ngonjoni apa ikhfa'u dzikrillah ala dzikri ngatasé dzikir al-zahiri kang zahir bisab'ina kelawan kacek 70 apane difan tikelan liqaulihi ta'ala karena dawe Allah taala rupane dawuh ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah ud'u ndonga sapa sira kabeh rabbakum ing pangerani ra kabeh tadarru'an kelawan DP wa khufyatan lan samar wa liqaulilan karena dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu dzikri tili bagus-bagusnya dzikir wal khafiyu kang samar wal makna utai makna fihi ing dalam khairu dzikri al khafi. Kenapa dzikir khafi dzikir samar itu lebih utama? Karena lebih jauh dari riya, karena lebih bisa ikhlas. Wal makna uti makna fihi ing dalam khairu dzikri al khafi iku annahu satune dzikrul khafi iku annahu satune dzikrul khafi ku akhlasul luwi ikhlas lillahi taala karena Allah taala wa ba'dulan luwi adu anir riya saking riya wa aksarulan luwi akipane faidatan faidai wa samratan lan buai bit tajribati kelawan teruji. Jadi mujarrab itu maknanya apa? Sudah teruji. Bit tajribati kelawan teruji kada kaya mengkene dawuh fi hadaikil akhbar
Wa ruwiyalan diriwayataken an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu annagum sunai sahabat iku kan wana sapa sahabat aniku fi safarin ing dalam lelungan ay raja'u tegese balik sapa sahabat min ghazwati Khaybar saking perang Khaybar. Fa asyrafa mongko marki atau ningali sapa annasu manusa ala wadin ing atase lembah. Farafa'u mongko pada melungaken sapa nas aswatahum ing pira-pira suare nas bitakbiri kelawan takbir. Ketika mereka sudah mendekati lembah, wah seneng bakal istirahat ning kono. Akhirnya saking senangnya di samping karena kemenangan mereka apa? Melung-melungan takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faqala mongko ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah iki durungan ya ning Indonesia bakal demo melung-melungan takbir Allahu akbar toleran sing siji melasa-melasa aja melung-melung Gusti Allah ku beli budeg takbire ora usah melung. No, apa maning otote sampai ada menjelut. Oke, Kanjeng Nabi ketika melihat para sahabat takbir melung-melungan, apa yang dikatakan Kanjeng Nabi? Faqala maka ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nasu he manusa irba'u melasana sapa sira kabeh. Berlemah lembutlah irba'u melasana sira kabeh ala anfusikum ing atase pira-pira kira kabeh melasana awake sira fa innakum mangko sunne sira kula tad'una orang donga sapa sira kabeh asamma ing zat kang budeg wala ghaiban lan ora ing zat kang ghaib. Allah itu maha dekat, kalian enggak perlu sampai teriak-teriak Allah dengar. Innakum satune sira kabeh tad'una donga sapa sira kabeh sami'an ing zat kang mirungu qariban tur zat kang parek wa huwa utawi Allah iku ma'akum ing dalam sertane sira kabeh wa fil hadits lan ing dalam lan iku tetap ing dalam hadis amsaluhu ta pira-pira padane amsaluhu ta pira-pira padane amsalu ta pira-pira padane fadlu dzikril khafi mimma saking amsaluhu ta pira-pira padane hadis konon mimma saking hadis ya dulu kang nuduhaken apa mah ala istihbabil ikhfa ing atase disunnahake nyamaraken fi dzikrillah dalam zikiran maring Allah taala lakin zakara tetapi neno terus sapa syarihul kasyafi wong kang nyerahi kitab al kasyaf anna hadza ing setune iki iku bihasabil maqami kelawan milang-milang maqam wasyaikhilan guru al mursyidi kang nuduhaken. Jadi tergantung makome, ana makome wong sing wiridane kudu masih melung, ana wong sing memang makome wiridane kudu alon, dan juga tergantung gurunya seperti apa memerintahkan. Kadang guru merintahkan muridnya kongkon melung, ana sing merintahkan muridnya kongkon alon. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ya'muru terkadang merintah. Wasyaikhu kana. Wasyaikhu tabi guru, al mursyidu kang nuduhaken iku qad ya'muru kana. Iku bihasabil maqam. Wasyaikhu tawi syekh guru al mursyidu kang nuduhaken iku qad ya'muru. Terkadang merintah sapa syekhul mursyid al mubtadi wong kang ngawiti bi raf'is sauti kelawan melungaken suara liuqli'a supaya bedol sapa mubtadi an qalbihi saking atine mubtadi al khawatira ing pira-pira krenteng. Khawatir itu lintasan-lintasan hati. Ar-rasikhata kang tumancep ar-rasikhata kang tumancep fihi ing dalam qalb kada kaya mengkene dawu fi syarhil masyariq wa yuwafiqulan nyocogihu ing dza apa ma keterangan zukira kang den tutur apa ma fil madhari dalam kitab al madhar haitsu qala ing dalam sekirane ngendika sapa sahibul madhar adzikru tawi dzikiran bi raf'is sauti kelawan melungaken suara iku jaizun wenang bal mustahabun balik disunnahken ing dalam yakun ing dalam nalikane oranan apa zikir oranan iku an riyain saking riya pamer liyagtani supaya jarah liyagtanima supaya jara sopan nasu manusa idharud dini ing mertelaaken agama wa wusula barokati dzikri lan tumekai barokai dzikir ila samiina maring pira-pira kang krungu kabeh fidduri ing dalam pira-pira umah jama'i dar fidduri ing dalam pira-pira umah wal buyuti lan pira-pira kamar wal hawaniti lan pira-pira warung wal hawaniti lan pira-pira warung kedai wal yuwafiqan supaya nyocogi alqaila ing wong kang ngucap sapa man wong yasmau kang krungu sapa man tahu ing suare qail ambil ditiru wong sing krungu wa yashhadu lan nyakseni sapa man yasma lahu maring qail
qail yaumal salah. Wa yashhadu lan yaksini lagu maring qail. Wa yashhadu lan yaksini lagu maring qail yaumal qiyamatin dalam dina kiamat. Apa kullu ratbin saben-saben perkara kang teles wa yabisin lan kang garing. Yasma'u kang krungu apa kullu ratbin wa yabis sautahu ing suarai qail. Jadi semua benda yang mendengar suara kita berzikir itu di hari kiamat nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah. Wa ba'dul masyayikh uti sebagiannya pira-pira guru ikhtaro milih sapa ba'dul masyayikh ikhfa'ahu ing nyamaraken zikir. Kenapa? Li annahu karena satune ikhfa iku ab'adul wi'ado anir riya'i saking riya wa hadza utawi iki iku muta'alliqun berhubungan bin niyati kelawan niat. Jadi wis endi sing utama tergantung keadaan, tergantung guru lan tergantung niat. Fa ing kanat mongko lamun ana apa niyatun niate wong aniku shadiqatan kang temen farfu sautihi mongko utawi melungaken suare wong bil qirati kelan bacaan wa dzikri lan dzikir iku aula li utama lima krana illat zakarna kang wis nutur sapa kita ing ma waman utawi sapa niku khafa wedi sapa man khawatir sapa man min nafsi saking awake man arya ing riya fal aula mongko utawi kang luwih utama lahu kedeman iku ikhfa'ud dzikri nyamaraken dzikir li alla yaqa supaya ora tumiba sopeman firriyai ing dalam riya. Jadi kalau dia khawatir riya maka lebih baik zikirnya pelan saja agar tidak terjatuh di dalam riya. Intaha. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna dzikrul qalbiyah ing setene zikir al qalbiyah kang bangsa ati huwa ya zikir qalbi ku alladzi zikir laisa kang ora nana ora niku lil lisani kedue lisan apa hadzun bagian minhu saking zikir. Jadi zikir qalbi itu zikir yang tidak ada kerja dan gerak lidah sama sekali. Bal huwa balik utai zikir qalbi iku makna dzauqiyun kang bangsa penyicip. Jadi zikir qalbi itu makna yang berkaitan tentang rasa, dzauqi, rasa. Lah kapan rasa aja jaluk penjelasan. Jelasaken kaya apa? Paling hanya bisa memberi perumpamaan. Yang sebab kang arani rasa iki pada tapi beda kadang-kadang. Makanya pernah siji waktu anak kiai ditekani ning wong impoten. Impoten, naudzubillah min dzalik ya. Alat kelaminnya tidak bisa berfungsi, tidak bisa ereksi. Impoten. Pelu cari wong Jawa. Tekan ning kiai ngomong, "Pak Kiai, no Pak Kiai seneng temen rabi, ari rabi ku enak tablisi Pak Kiai. Malam pertama ku jari wong kayak enaknya kayak ngapa sih Pak Kiai?" Takon enaknya malam pertama. Kiai jawabnya ku enak. Sebelum ini saya mengira kamu itu jahil basit, bodoh. Setelah saya mendengar kamu bertanya seperti itu, saya baru yakin kalau kamu itu ternyata bodohnya kuadrat. Paham lihat maksudnya? Lah ya bagaimana mungkin dia bertanya tentang rasa yang dia tidak mungkin bisa merasakan terang akan kayak ngapi masa paham? Paham lihat maksudnya? Oh iya. Tolimaning kapan sing arane rasa iku kadang pada tapi beda. Pada tapi beda. Wis contoh sing paling gampang. Padahal wong semenake niki pernah cilik kabeh. Nalikane cilik pernah umbelen kabeh. Rasai umbel apa? Pasti pernah nyicipi kabeh. Paling beli dilat. Nalikane dilat uyah muni asin. Ditakoni rasai umbel asin. Pada asine, tapi asine pada beli. Ya beda. Lo pada tapi beda. Itu dzauqi. Maka pengalaman spiritual yang dirasakan oleh para wali itu satu dengan yang lain berbeda. Maka ada yang berada terkesan di makom khauf, ada yang terkesan di makom roja, ada yang terkesan di makom fana, ada yang sampai makom baqa, macam-macam, paham ya? Ada yang mengalami kondisi qobd, ada yang mengalami kondisi basit, beda-beda. Karena dzauqi sifatnya.
La yumkinu ora kongang, ora mungkin opal bayanu mertelaaken anhu saking maknan dauti. Tidak mungkin dijelaskan dengan kata-kata atau tulisan. Bitahriril qalami kelawan tulisane pena, wala bitakriril lisan dilan ora kelawan netepaken lisan. Bitahriril qalami kelawan tulisane pulpen, wala bitakriril lisan dilan ora kelawan netepaken lisan. Waqtalafalan berbeda-beda sopal ulama para ulama rahimahumullah taala fi dzikril qalbi ing dalam zikir qalbi. Nah, ulama berselisih pendapat mengenai zikir qalbi, zikir hati, apakah dicatat oleh malaikat atau tidak. Hal taktubu anatan nulishu ing zikir qalbi sopal malaikatu para malaikat amla atawa ora taktubuhul malaikah. Fakila mongko diucapaken apa kan ucapaken taktubu nulis sapa malaikat hu ing zikir qalbi. Jadi pendapat yang pertama mengatakan tidak. Zikir qalbi itu di luar jangkauan malaikat, tidak bisa ditulis oleh malaikat. Tadi langsung karo Gusti Allah. Pendapat lain mengatakan ditulis oleh malaikat. Lah dari mana taunya? Malaikat itu tidak tahu loh, isi hati kita itu tidak tahu. Hanya Allah yang tahu. Malaikat tidak tahu. Lantas ketika ada orang hatinya zikir, dari mana malaikat tahu kalau hatinya sedang berzikir? Maka dijawab oleh para ulama, dijelaskan bahwa Allah memberikan tanda berupa bau harum yang muncul dari hati orang tersebut. Jadi kapan malaikat lewat ning ati atau lima buangi, oh berarti tanda ati lagi zikir. Paham ya? No, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaj'alu lan dadekaken sapa Allah lahum maring malaikat alamatan ing alamat ya'rifuna kang ngweruhi sapa malaikat hu ing zikir biha kelawan alamat. Contohe kati birrihi kaya wangiye ambu. Wa qila lan dicapaken napa dicapaken la ora taktubuhul malaikah. Li'annahu karena sutune zikir qalbi iku layat tali'u ora ningali ali ngatasi zikir qalbi sapa ghairullahi ta'ala liyane Allah ta'ala. Qila diucapaken napa kan sampean as-sahihu te pendapat kang sahih huwa ya sahih wal awwalu kang pertama kadha kaya mengkene keterangan fi syarhil masyarik li akmalid dini kedue karangane Syekh Akmaluddin qala ngadika sapa syarhul masabih wong kang nyerahi kitab Al-Masabih ukhtulifa dipersulayaken apa halit tahlilu anata utawi tahlil. Tahlil itu apa? La ilaha illallah itu tahlil. Tahlil itu bahasa Arab. Halala yuhallilu tahlilan. Tahlilan itu maknanya apa? Ngucapaken la ilaha illallah. Makanya mbahku sangkan Cirebon Girang itu karena beliau orang yang menyebarkan la ilaha illallah, mengajak orang untuk la ilaha illallah, maka daerah yang ditempati beliau dinamakan daerah tahlilun. Mong bae wong Cirebon kabotan ngomong tahlilun disingkat dadi talun. Paham ya? No niku. Talun itu dari kata tahlilun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasbihu lan tasbih wa nahwuhum lan padane tahlil wa tasbih bi mujarradil qalbi kelawan mligi ati iku afdhalu li utama au bil lisan ta kelawan lisan ma huduril qalbi dalam sertane hadiri ati ihtajja gawe hujjah sapa man ulama rajjah kang ngonjoaken sapa al awwal kang pertama bi anna amalal qalbi kan sunne amali ati iku afdhalu li utama min amalil lisan ketimbang saking amali lisan wa jalan gawe hujjah gawe dalil sapa man wong rajjah kang gawe argumen sapa man ulama rajjah kang ngonjoaken sapa man asani ing pendapat kang kapindo bi annal amala kalan sunne amal fihi ing dalam zikir qalbi fihi ing dalam fihi ing dalam asani bi annal amal kan sunni amal fihi ing dalam asani iku aksarul ake fakta domoko natrapi opo al amalu fihi aksar ziyadata ajrin ing tambahi ganjaran was sahihu te pendapat kang sahih huwa ya as-sahih asani kang kapindo kata kaya mengkene keterangan zakar nutur ing das sapa an-Nawawi fi syarhi muslimin ing dalam syarahi kitab sahih Muslim. Jadi ulama berbeda pendapat mengenai tentang apakah zikiran hanya dengan hati saja lebih utama ataukah zikiran yo dengan hati dan dengan lisan. Lisannya berzikir, hatinya berzikir, ataukah cukup dengan hati saja dan itu lebih utama. Pendapat pertama mengatakan zikir dengan hati saja itu lebih utama. Jadi biarkan lisan itu diam saja, jangan bergerak. La ilaha illallah la ilaha illallah ya. Makanya jadi haru-haru ya. Bahkan wong tahlilan gak cangkeme mingkem bewa mungkin zikir qalbi kunku.
Ya mung bae waya mangan toke paling akeh uruk pisan ya Masya Allah. Iya. Tadi rupanya zikir qalbi itu lebih memakan apa ya, banyak energi. Nah, ana maning sing ngomongaken kenapa itu lebih utama, karena bagaimanapun amal hati itu lebih utama daripada amal lisan. Ada yang mengatakan yang kedua itu yang lebih utama. Artinya apa? Yo zikir qalbi disertai dengan pengucapan lisan. Karena apa? Karena kerjanya lebih banyak. Karena kerja lebih banyak, tentu ganjarannya pun lebih banyak. Dan pendapat kedua inilah yang dianggap sebagai pendapat yang benar, seperti dijelaskan oleh Al-Imam An-Nawawi dalam syarah Sahih Muslim. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.